sing eling apa iku budaya pancene bener kandhamu wasik tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mako kari zaman mbok yo sing eling kapopo pas trimanggala budaya pancene bener kandhamu alhamdulillah suwe ora jamu godhonge apa ya Pahit. kok pahit Ketemu ireng gak pahit. jamu kok pahit jamu yo ana Suwe ora jamu, jamu godhong apa jamu dong meniran. meniran Heeh. Apa iku? Suwe ra ketemu maneh ning desa Ngisikan. wah iya cocok Oh, pancen wis pirang-pirang suwi sowan rene. Elingku mbiyen ya manggone ning kene iki. elingem ning kene Heeh, tau mbiyen. oh tahu ya Pak Iya. zaman Walah jaman kowe seneng awang-awang. aku gung lahir Urung. wis urung lahir berarti aku suwi banget suwine Wis pokoke pirang-pirang suwi. Wis alhamdulillah senajan to sing nonton karek ora kaya sore mau. oh iya isih rejone ngene kok iso Lho, ning ora kaya sore mau. sore mau kenapa Lho, pancen daya tarike iki beda antarane wong lanang karo wong wedok. lah kok iso Paribasane nek cah wedok-wedok mang ya, kenapa lambe mengo saweran teko. nek cah wedok lambil mengo saweran teko Tangan obah dadi rupiah. tangan mau obah tok Dadi rupiah iki nek pancene jamane sae jaman wedok. zaman wedok Paribasane nek cah wedok mang kenapa nggodhog lontong genine kompor. apa iku Obahe bokong kena nggo tuku montor. Cah wedok lontong nggo tuku nggodhog lontong genine kompor. ini kompor Obahe bokong kena nggo tuku montor. Ya ta. Oh, cah wedok beda nek wong lanang. lah nek wong bedane piye Nggodhog lontong genine kayu pace. kayu pace Heeh. godhog lontong genine kayu pace Iya. apa iku Obahe bokong ilang cempene. Nek wong lanang. wong lanang iki mbok bokong ini kok ilang cempene Lho tenan wong wedok iki lho ya ngene. Oleh pasir rong rit. bokong iwo Yo iku cuma ngene. pasir rong Pasir rong rit teko. kok genah men Andane yo kok nek ngene. nek nengen cis Semen 7 sak teko dhewe. Lho nek gelem ngene. Omah mujur 7 10 dadi. Wong wedok. kok kowe nak men golek Andane. duit iso untuk pasir untuk semen dadi omah mujur 7 kali 10 Lho rezekine wong wedok lanange jelas saiki gedhe wong wedok. lah nek wong lanang ini Wong wedok iki saya nakal, saya sugih. wong wedok saya nakal Saya sugih. Nek wong lanang nek wong lanang saya sugih, saya nakal dadi akhire malah ora duwe. Ngono. ora mau lho iki lho nek Apa? cah wedok ngene kan pasir rong rit Iya. lah nek wong lanang Wong lanang iya kena ngene paling selawe. selawe Wong ngene selawe. selawe Dinggo ngene kelangan cempe ngono kok iso. kok ilang cempe terus Kajate wis kasembadan. kajate bapak
Bapoh. Bapuh. Wis kasembatan. Bapoh ki tegese ki kuat. Bapuh iku Bapoh kuat. ki tembung Jawa tegese ki kuat. Kuat gak bakoh kuwi? Padha ae. Padha ae? Bapoh, Oh. bakoh ki padha wae. Ya. Tegese kuat nyangga beban, kuat nyangga tanggung jawabe. Iso ngrampungi mergo pancen piyaine Sembodo. Sembodo ya, Pak. Perwira. Nggone ngadani tasakuran Walimatul Kitan, ya to. Nggone Pugut Sukerto, muga-muga didohke saka Sengkala. Didohke saka Sengkala. Sinaketake Rahayu, Raharja kalis ing Rubeda. Saka Dimas sing ditetaki. Mas Pranata. Mas Pranata. Pranata. Yes, muga-muga bar sunat tak dongakno dadi Joko. Ya mesti ya. Lho la iso. Wong kabeh ning alam donya sing sunat ya mesti dadi Joko. Mula kuwi. Lah kok mula kuwi? Lah ndongakno ya sing paling ora dadi wong lanang sing saleh. Lho saleh tok ya jenenge Pranata mbok jenakno saleh. Seneni karo pakane buke no, seneni Bu Sulase kowe melok mbancaki apa ora? Lho maksude iku Jenenge iki Nata kok malah mbok oleh saleh. Lho maksude iku dadi cah lanang sing pinter agama. Oh saleh ora maksude jenenge digenti saleh. Asaku jenenge apa mbok oleh saleh ngono. Ora kowe mau lho ndongakno Joko. Lah iya bar sunat tak dongake dadi Joko. Lho Joko iku ora mau dongakno iku wis dadi Joko. Lho ning rak karepem karo karepku iki beda. Lah kok beda? Joko. Joko. Apa sing disejo muga-muga enggal tumeka, cita-citane terkabul to tercapai. Lho paling ora ki taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa? Gak setuju. Lho kok ora setuju iki piye? Taruna ngungkul bapa iku apa? Ngerti tegese ora taruna ngungkuli bapa? Tegese Anak anak iki nek duwe pangkat derajat to kalungguhan luwih dhuwur timbang wong tuwa. Wong tuwa mesti seneng jenenge taruna iki gambarane anak bapa iki wong tuwa. Dadi taruna ngungkuli bapa iki anak bisa duwe pangkat derajat palungguhan sing ngluwi wong tuane. Wong tuane iki mesti bangga, mesti seneng. mesti bangga mesti seneng. Zono. Tapi aku gak setuju. Lho contone pamane bapake trimo dadi lurah. Bapake lurah. Anak-anak nek iso dadi camat wong tua mesti seneng. Seneng. Lho zono. Iku wong lanang. Lah iya taruna ngungkuli bapa. Nek wong apik, Ha iya. nek wong elek. Wong elek piye? Ibarate pakane maling, Heeh. sedina iso ngentukno montor 3. Iya. Mongko taruna ngungkuli bapa. Heeh. Mbak anake diomongi. Dikudang-kudang iya. Aku sedina maling iso entuk montor 3. Paling ora kowe dina iki iso entuk montor 10. Iku ya taruna ngungkuli Iku bapa tarung ya. ngungkuli bapa gak setuju aku. Dadi iso ngungkuli wong tuane ya. ngungkuli. Ku nek wong lanang. Iku wong lanang. Cara wong wedok. Nek wong wedok. Heeh. Wong wedok ibarate Iya. mboke wong ranggenah. Heeh. Wong meneh dadi wis gampangane nyambut gawe. Wis pokoke ra genah. Ndarang genah pokoke. Sedina iso entuk tamu Heeh. 5. Iya. Anake dikon taruna ngungkuli bapa. Iya. Sedina kudu iso entuk tamu 10. Walah. Mlaku mesti ngene. Sing tak karepno ki gak kaya sing mbok kandhakno. Lho, pokoke Dadi ra setuju. taruna ngungkuli bapa ki hal sing positif, samu barang sing apik, sing dienggo contoh, ora terus sing kaya sing mbok kandhakno mang. Ning alam donya iku ya ana sing positif, ana sing negatif kok. Oh iya ya, saling mengisi ya. Ngisi. Daono ndosok apa ki donya kok apik tok ora ana sing dienggo crita. Wong ning donya kuwi cacahe ana loro. Heeh. Ana ana sing apik, ana sing elek. Ketoke batu mah pentemno, Mas. Iki Ayo. oh ning donya iku ana loro, rong Donya sing- macem. iya. Ana awan, ana bengi, Ana padang, ana peteng, ana etan, ana kulon. Heeh. Lah iya, ana sing wayu, ana sing elek, ya ana sing bojone wayu. ana sing bojone elek. Pemone lah terus Umpama aku bojoku ayu, lah bojoku. elek. Bojoku elek ya bu emak. Tapi kan bojoku ayu maksude iku ning donya kuwi ana rong macem ora oleh iri. Oh iya. Ora oleh iren apa sing ditakdirno karo Gusti Allah iku
ditampa kanthi ikhlas nrimo ing nrimo ing pandum. Oh iya heeh. Ning donya ana loro. Heeh. Ana awan, ana bengi, Iya. ana peteng, ana padang, Ana sugih. sugih, ana melarat. Upamane Aku sugih, lah aku melarat. walah wis melarat bojone elik. Ya aja iku iri. Ora sahiri Ora dengki. sahiri. Nrimo ing Pandum. ya tak tampa. Sing ganteng ana sing elek. Heeh. Sing ganteng aku. Sing elek. Kowe. Wah bojo elek ya rupaku elek. Iya ya donya si loro. Donya isine loro. Nrimo ing pandum. Nrimo ing pandum. Aja iri. Aja dengki. Iri aja dengki. Ana sing kentir, ana sing gendeng. Ana sing kentir, ana sing gendeng. Heeh. Umpamane kowe sing kentir. Lah kowe. Lho sing gendeng ya pek kowe. Lho. Lah kok aku kabeh iki? Lah kok kentir karo gendeng kok ya. Lah mangkelno wong apa-apa kok sing apik tiba kowe sing elek aku. Ya takdire ngono kok. Ki dina-dina iki Dina apa? kena diarani dina ya kae jarene sing Bapak kagungan kersa iki netepi Kanjeng Nabi. Netepi Sing Kanjeng Nabi. didhawuhke Ananda fatu minal iman. Wih. Wah ra nyandak kowe serathuk pokoke. Ananda fatu minal iman. Wis ora entek musuh aku ngene. Anandul kutu. Kutu-kutu ngrubung rahim ngono. Apa? Ananda fatu ndel ananda kutu. Apa iku? Kebersihan cabang dari iman. Salah satu cara bertoharoh, bersuci. Bersuci. Dina iki wis dilaksanani ditindakno karo putrane Bapak sop. Bapak Bapoh karo Bu Sulasih. Dadi kanthi bersuci dengan cara disunat. Sunat ku ya bersih ya. Ya isono, kaya to jenenge bersuci cara mang ananda fatu minal dengan menetapi ananda fatu minal berarti dene percaya yakin nek wong iman kudu nindakake sunat. Lah wong wis sunat tok iku wis ngartekno sunah. Sunat sunah. Sunah kuwi tegese sunah. Heeh. Maksude tepi sunahe Kanjeng Nabi Ibrahim karo Nabi Muhammad. So, ana sing ngarani jare ya tetak, Tetak ana sing ngarani jare supit. Heeh. beda karepe. Beda. Beda. Lah nek tetak apa? Nek tetak kuwi sing tegese sing Iya. ndek kae saiki buta. Lho, ngono ku rak ya dirungokno cah cilik-cilik ya malah. Lho kok napa? Adik tetak mbiyen maune buntet saiki botak iku. Rasa kandakno wong sakmene iki wis do ngerti, do paham, do Oh, gamblang. pikiranem jorok kok. Maune buntet saiki botak lha apa ora ngono. Putih iku pikirane ndek kae iku iso berkembang bar disunat otake iso berkembang sapa botak sing dimaksudno botak iku iso buka pikirane iso dewasa. Pikirane wis kebuka, iso berpikir secara dewasa. Berpikir secara dewasa. Sing maune mung bocah, Sing maune bocah saiki durung ngerti iki durung salah, ngerti. iki bener, Betul. iki apik, iki elek, endi suci, endi ora endi suci, suci, endi najis. endi haram, endi halal. Sekarang sing saiki wis kebuka pikirane dadi Iya, wis ngerti ya. Wis ngerti. Kumang tetak. Tetak Lah sing mburi mang apa? sing mburi ana supit. Nah, supit ki apa? Kuwi tegese Heeh. pengen ngerti barang sing lempit. Lah dalah, sampluk lambem judir kowe. Lah kok sampluk. Dagel nonoman seneng amat jorok. Lah nek joroke kok ndi? Jurusan berbahaya. Oh, kowe iku sing kakek ndelok ekek kok. Wah, masa pane cek delok ek lha apa? Lah aku timbang delok ngono ku alung praktek langsung delok mbokem. Lha apa cek dadak ngenteni delok HP. Lah nek wayah ngene iki ngethoprak ngedur ngene iki. Mbokem tak delok langsung ya malah genah. Lho maksude Kena barang nggo pemanasan. maksude barang lempit kuwi barang sing Apa? rusak. Lah. Oh, barang Kanjel lembet apa? maksude Apa ndara yo ngono? barang sing Lah, mangkel lah apa? wong malan supit. kesusu pengen ngerti barang sing lempit maksude barang sing lempit kuwi barang sing rusak utawa barang sing orang genah sing kudu diresiki Unggah-ungguh tata krama Kudu sing ngerti. maune durung ngerti, dadi saiki kudu ngerti kudu dingertekno. kudu dingerteni Carane piye? unggah-ungguh apa Carane piye? carane Heeh. lho Sinau apa piye? Bapak ibuke gelem marai ngono ya. Bapak ibuke gelem marai tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Walase.
Modelem biasa iwak kirik kaya dunung barang ya. Iwak kirik piye mau sore anteh mangan iwak celeng. Lho. Tak puacul Kok raimu iwak ora. kirik kok iso wong kene wong agama muslim kok iso muni iwak kirik. Kenapa? Ono agama muslim. Omong ora tau. Omong ki sing genar. Maksudnya agama Islam lho. Wong muslim. Omong ki koyo aja angger jeblak ngono ae. Sing angger jeblak Agama apa? muslim. Dadine barang sing nyelempet iki sarusiku tata krama duga-duga sing maune durung dingerteni wajib dingertekno. Wajib mergo wis Bapak ibune utawa kanca-kancane lah bapak guru ibu guru nek ning sekolah nek sing dalem bapak lan ibune kudu menehi ngerti. Upamane piye piye contone. Iya. Mati anu. Lho. Iya. Contone yo nek ngerti wong tuwa. Heeh. Amit-amit. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. 2000. Lho. Ya apa tuku es botoku apa kok? Maksudnya yo enggak ngono kok piye kok iso contone barang. Upamane biyen nalika kenapa? jeh bocah pipis sanggon-nggon ora masalah wong isih bocah pantes ae kadang tangi turu nang tritisan ya kadang no cepitan no butulan omah wong jenenge jeh bocah pipis sanggon-nggon ora masalah. Ora masalah. Gandeng Nek saiki? Saiki wis sunat wis balik. Bar sunat. Sak nguyuh kuwi diati-ati apa meneh madhep sak madhep angger nguyuh kuwi aja sembarangan. Ngono ya. Ora oleh. Dadi pipis to nguyuh madhep sembarangan ra kena. Yo gak kena. Lah upamane pipis madhep ngetan. Madhep ngetan kuwi ora oleh. Sebabe Sebabe etan kuwi panggone jumudule srengenge. Panas hawane. Kowe nguyuh madhep rono manuk panas. ngene Maksudnya mangkelno. iku manuk. Mangkelno diceplosno manuk. Kena tak pacul raim suwe-suwe lho. Ceplosan ora. Ceplosan gak nggih, Bos. hawane panas. Hawane panas. Ati ra iso adem. Betul. Pikiran ra iso tentrem. Iya. Mergo gawene pipis madhep ngetan. Madhep ngetan. Asal usul tukule. Tukule srengenge. Iya. Ora oleh. Maklum Pak, maklum Mas, nembe setahun kula jak munggah panggung niki. Kadang Belajar, Pak. sok delonyoran. Iki mang nek madhep ngetan ora Madhep kena. oleh, gak oleh. Lah nek madhep ngalor. Ngalor malah ora oleh. Lah kok sebabe Sebabe wong nek wis mati Iya. iku mesti mujure arahe ning ndi? mujur ngalor. Mujur ngalor. Heeh. Ya padha karo kowe nek nguyuh madhep ngalor, Iya. padha karo nguyuhi sirahe wong tuwa sing wis ninggal utawa sirahe leluhur. Oh, gak kena ya. Gak oleh. Randi duga. Gak duwe duga, ora duwe sopan santun, unggah-ungguh subasita. Wong tua para leluhure mati dujur ngalor. Lah iya. Pipis kok madhep Madhep ngalor. ngalor ora oleh. Ra ngajene randi duga ya. Gak kena. Ora kena. Berarti nek ngono madhep ngidul. Lho malah ngidul. Loh. Ngidul malah saya ora oleh. Lah kok ora oleh? Wong Jawa wis ana sing nyakina. Heeh. Separo ana sing nyakina nek kidul kuwi panggone Nyi Roro Kidul. Weh, Mengko nek Nyi Roro Kidul murka, Heeh. mlayu ngalor, Heeh. malah bahaya. Lho nek bahaya. Dadi Golek ngidul nyira- gak ono. Golek ngidul ra ana malah dadi Nyi Roro lor. Bahaya. Dinyi lor-lor mergo mlayune ngalor. Kok nek ngetan nyiloro etan. Ora ngono ya. oleh pokoke nguyohi rono. Bingung sing ape goleki rono ya. Lah iya. Bisane nang kidul kok iki ora ono. Oh, padahal ngalor berarti jenenge dileh nyiloro-lor ngono ya. Lor. Oh, nek etan iku ora kena, Gak lor oleh. kidul ora kena. Gak oleh. Berarti karek siji madhep kulon. Lu malah madhep ngulon. Lho, lah karek siji sing ora. Lho kulon kuwi panggone wong muslim lah apa? Maksude kulon iku nggone wong kaji utawa kono panggone kiblat. Heeh. Wong Jawa Iya. mesti nek salat madhep kulon. Madhep Ora kulon. oleh Wong malah kiblate nguyuh ning madhep kulon. kulon padha karo nguyuhi Ka'bah. Kok iso malah Gak ngajeni wong ora Islam. ngajeni wong Islam, ora Kiblat ngajeni nang wong kulon. muslim. Lah iya. Gak lho. oleh. Kowe woh gedang apa gedang woh pakel. Lah kok Jarkoni kok jarkoni? iso ujar ra iso nglakoni. Lho lah kok ngono? Lah kemang nang cepitan omah iku Kenapa? tak rindek, tak inceng kok nguyuh madhep kulon. Lah kok nginceng kowe? Lho, lah iya. Aku Lho, aku katane kok jarkoni iso ujar ra iso nglakoni. Lho aku iku mau ketoke madhep kulon. Iya. Tapi tak dangakno. Eh?
Dadi ora madhep kulon. Jane aku ketoke madhep kulon tapi tak dangakno. Mbok dangakno. Tak dangakno. Layak raim pesing. Kok iso rai. Lah mbok dangakno kowe modele gayane gaya kirek kok. Omongane yo pancen saiki ngene, Dik. Kenapa? Di anak lanang wedok nek wis mangsa-mangsa ngadepke remaja. Iya. Wong tua kudu ekstra hati-hati. Ekstra dalam mengawasi. Lho iya, bocah kena ditumbaske ditukokke HP. Kena ya. Lho iya ning bapake ibuke lah kudu iso ngawasi. Iso ngawasi. Kira-kira sing didelok anakku iki kira-kira sing dibuka anakku iki apa lho. ngono ya. Lho iya, kala mangsa dicek HP-ne. Lho iya to. Ya ora mung HP-ne tok. Lho apa? Lingkungan sekitar iku ya mempengaruhi. Ya, mulane ana tetembungan telu-telune iki kudu sukses kabeh. Apa ae? Triwiyata. Weh, ilmu tuwa iki. Walah, saking tuweke wingi mlebu kamar mandi tiba ping 3 kok. Iku mbam. Triwiyata. Triwiyata apa, Pak? Tri kuwi 3 wiyata iki paulangan. Berarti 3 ulangan, 3 pawulangan. Yo, siji. Siji apa? Paulangan ning nggone bali omah. Apa iku? Terutama ning nggone omah. Oh, ning omah. Ya to. Wong tua iso menehi contoh. Wong tuwa iso nyari contoh. Akhlakul karimah ki piye? Ngono ya. Sing nomor loro, Sing nomor 2 apa, Pak? paulangan ning nggone sekolahan. Ini gone sekolahan. Contone. Lho lah ya Pak Guru, Bu Guru sing duwe kewajiban. Oh, ya. toh. Sing ping 3 ra kalah pentinge Ora kalah pentingnya nang apa? nggone lingkungan. Ning gone lingkungan. Anakku iki sraunge karo sapa? Karo sapa? Omah dididik diwarai apik-apik. Ning nek sraunge karo bocah utal-utalan dak karo-karuan iku yo pengaruh besar. Pengaruh besar gak apik ya, Pak. Mulane telu-telune ngatunggal kudu sukses kabeh. Iya, Wis iya. dongak-dongakno adik Nata dadi bocah sing bangun miturut marang wong tuwa loro. Amin. Dadi bocah soleh berbakti pada kedua orang tua migunani nusa bangsa agama. Amin. Ya iso berguna tumrap lingkungan ning gisikan kene dadi patuladan nom-noman kene mbek suke. Wah, amin. Dongaku apik kabeh. Apik, yo. Ana kono urung tak dongakno. Iya, apik. Ngerti sebabe apa ora? Sebabe apik. Urung nanggap kok. Wis nanggap tak dongakno. Lah mau apik-apikno sebabe nanggap. Go ngono pateke. Apa? Nuruti omong gak ana enteke. Betul. Saperangan para kanoman bapak ibu mang do ngersake lagu, do ngersake gending karo cah wedok-wedok. Bener. Taman Sarine Trimanggala Budaya. Iya, Pak. Muga-muga bengi iki nggone silaturahim iso ketrima. Somben nek ana nanggap neh promosino le. Oh, promosino. Iya, Oke. ben iso suwan rene meneh. Pokoke dipromosino. Heeh. Sapa wonge sapa? Iya. Sing gelem nanggap toprak Trimanggala Budaya ping 10. Iso. Bakal entuk hadiah, Pak Bu. Hadiah. Televisi 14 in hitam putih. Nanggap ping 10 Entuk hadiah. hadiahe Televisi 14 in hitam putih. jabang bayi. Pak Jabang bayi Nanggap ping 10 iki wis dhuwit pirang atus juta. Kok terima hadiah TP hitam putih 14 in iku haji piro? Lah londang tuku TV 14 in lah apa ngenteni tanggap ping 10. Maksudnya kan yo untuk hiburan nanggap Wis ini. pokoke wis gampangane wong jajan ki Kenapa? rasa enak regane lumrah regane umum ya iso kok dibaleni neh. Oh, ibaratnya wong tuku Lho iya, jajan. apa-apa ki nek umum nek apa ki ora umum ya mesti ya wong ya kapok, ning nek umum ya biasane lah enak jajane ini ora patek larang. Lho. Terus bakal yo balik neh yo, Pak. Lah nek kepengin umpamane kok ketoprak anggur-anggur kok dibatalno, ketoprak anggur gampang carane. Gampang. Lho iya. Carane? Wis panjer kok batalno carane. Carane ki. Sing ape nanggap panjer isik. Aja sing nanggap panjer. Sing arep nanggap Ketoprak nek perlu ketuane kon manjeri. Ngono. pas ido adul panggung sedane. Kok modi elem Ayo nyanyi. nyanyi. To nembang. Tasih semangat nggih, Pak. Bu-ibuke dereng ngantuk. Walah ya suwi ah.
Bapake isih semangat, ibuke urung ngantuk. Walah suwine mbah. Suwi apa? Suwi lah apa? Lho suwi le nunggoni, suwi le mirsani ngono lho kok iso. Tak kira suwi lah apa. Nek gas desa ngene wis pakoke patokane sepi bari ngono iki gak gas desa. Iki rame kok. Go melekan kok. Monggo Pak, ibuke ingkang badhe ngersake tetembangan utawa lelagon. Heeh. Monggo Pak, ingkang teng ajeng niki. Lagu tembang napa Pak? Aku lagu Boten. mang ana sing tak Boten. gudhingi siji. Kenapa? Tak rungokno nang kupingku rasane keri. Lah kok keri? Lah iku mang bojomu sesuk tak siliye. Yen ora penak tak baleke. Yen penak tanggo selawase. Tambah cempe aku ngono ya siap wae. Ngono ku senggan apa? Padahal bojo nek disilah penak tinggo selawase, ora penak tak baleke. Judule ya bojomu tak silehe ngono. Judule ya iku. Judule ya bojoku tak silehe. Oh, macem-macem lagu saiki. Lah iya. Ana meneh. Lagu apa? Walah nek gawe khayalan iku wis ora umum. Ora umum. Heeh. Lah kok iso? Lho ngono kae sing apa kae? Lintang asmara apa kae? Lintang asmara. Heeh. Piye? Repe piye jajal? Lintang Lintang asmara kae. Repe piye, Embuh aku ora patek lali kok. Ora patek eling. Iki kok lali kabeh nom-noman kok gampang lalinan. Aku lalinan kandhane kok. Jawa mawon nggih, Pak. Iki mang rak sing nom-noman dangdutan campursari awak dhewe Jawa. Jawa. Tayuban. Niki nun sewu pancen niki nek saking Blora niki biasane nek dicara upami gagrake mboten sami kalih Tuban nggih. Ngapunten saderenge wong jare ana unen-unen desa mawa cara nek kutha mawa tata. Betul. Lain ladang, lain belalang, lain ikan, lain lubuk, lain ikannya. Iku wis lumrah. Beraneka ragam menunjukkan keberadaan budaya Indonesia ya wis kaya ngono kuwi. Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika. Heeh. Turi andayani. Ing ngarsa, Tung tulodo itu. ing madya, Mangun karsa tutwuri. andayani. Saiki ora ngono. Lah kok ora ngono? Ing ngarsa numpuk bondo, Ing ngarsa mbok bondo. Terus ing madya golek bola, ing ngarsa tutwuri. ning ngguri do korupsi. Oh, ayo. Kok negurido korupsi. Ket pucuk ngantek ngguri ngono lho. Ayo, Ayo, tembang apa? 10 rek-rek. Oke. Ah, 10 rek. Tak odo-odo, kowe sing joget ya, sing odo-odo. gojet sing pokoke sing ngeleter. Ya, Pak. Gandane ler sekar kadom kalawan kembang menur kang semua rilan oyotan jati kusumo mangambar-ambar kukuse tubaku malun kalon sundul mega membo badoro sing gelem melek bengi iki oleh-olehane kaya ngene aja turu sore kaki iki pituture wong biyen ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tatulak sandang kalawan pangan yaiku bagianipun
sing gemlek bengi bagian iki sandang lan pangan bagian nipun. Iya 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 iya. Wong melek sabar narimo rasane bereng mripat ya tangan pada moncar tinonar konang surem sorot tetan padang saiki ning Tuban sesuk Rembang ning nganane Jonegoro kaya manuk awake dhewe. Tali kawat
Orek-orek montore mabur. Apa? Muga-muga sing padha betah melek diparingi urip sing makmur. Amin. Pokoke ngene, kripik gedang, kripik telo sithik dang padha rata. Ya toh? Lakone ditutukno sampurnane kaya piye? Kaya piye? Lelakon sing apik ditiru sing elek aja. Betul. Iya toh? Betul. Heeh. Sahid tundung. Syahid tundung. Utawa mula bukane kok ana jengsonan Kalijaga iki piye? Lho, jangkepi wali ning tanah Pulo Jawa. Oh iya. Ora-ora kowe bapakmu isih turunan wali. Lho kowe, Pak. Lho. Lho aku Kowe mesti urung krungu, urung tau diceritani Mbam to. aku 22 tahun karo kowe lho. Alah. Enggak turunan wali. Oh, turung diceritani Mbam ya ora krungu. Bapakmu isih turun wali. Wali Kudus. Wali Songo iku. Kondo sapa? Lho kok kandha sapa iki? Waliden. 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 Padha ae berarti. Lah iso Mbam gak jenenge Waliden. Jare kowe ya turunan Sunan. Hah? Sunan. Sunan apa? Sunandar kok iso. Iya. Modelem Iso nyandak wis. Ana undak-undakane, Pak. Undak-undakan Alhamdulillah sesuk takjak nang miri ya. ora usah paling arep monggo iku kok. Aja ngono ah. Utangmu rung bot karo aku lho. Utang apa? Lho, Dik nganane genah kowe dadi nganten kaya aku. Utang oleh utang wong kae masam ndak modal kondi. Kowe kok sesuk ape mau menyang iku. Ya sing utang ya kowe kok aja. Utang aku sing nganggo ya kowe kok. Lah kowe kan sebagai wong tua, aku kan isih anakmu paling ora wong tua iku kudu iso nyakupi anak. Aku kan apa posisi kan isih melok kowe, isih anakmu. Nek ngene iki aku wis gak melok kowe. Kowe sapa suwe lah ngono kan apa. Tapi kan Kenapa? caramu kleru. Cara apa neh? Kowe dalanmu kan babal-babal. Yo, kan takdir karo Gusti Allah. Ya wis nek mbok tokno kono. Lah iya, Aku. kabeh kuwi takdir Gusti Allah, kabeh rezeki. Rezeki patakmu no. Kok patakmu? Wong tua sing golok komeng kok rezeki. Lho, iku rezeki kok. Kok iso model. Ya wis tak trimo. apa, ya, ora Sing trimo penting dhewe. sesuk mangkat bentang lunas. Ya. Ayo padha sowan ngerti kahanan negara kaya piye. Wong sing pinter maca iki ora mung pinter maca tulisan, iso maca marang kahanan. Iya, Pak. Betul. Ya ta. Wis ayo Ayo. ndakno.
Aku Raden Sahid, putra ning Kadipaten Tuban. Lokajaya, Piye? merga saka tumindak lan pakartimu kapara kowe gawe fitnah sing jenenge Raden Sahid. Sahid, Halo, ana tetembungan wong nandur bakal munduh. Kowe wis dakwaku. Sing nyolong ubrampen Tuban iki ora milik kowe. Nanging sing didakwaku. Aku iki menungso sing duweni ati lara. Lokajaya, lamun toh aku ndakwa karo kowe wis jamak lumrah. Merga ngopo? Kowe iki jering begal keculan sak panunggalaning sing gawe kapitunaning liyan. Lamun toh ana pawangan sing liwat ing papan iki. Mula lemok kowe leren lan kowe manut karo Aku kudu leren mreni anggone ngrayak ngecu sak pinunggalane. kowe bener. Aku bisa leren. Nanging ana syarat lan sarana. Apa syarat? Langkai mangkene Lokajaya. Oh, kelakon mati ning tanganing Sahid. Kecapu. Wis bang. Lokajaya, aku ngerti kowe iki wong nyandel. Wong sekti. Lamun tak tamani pusaka ora bakal kowe mati. Ning aku ngerti pengapesanmu. Ora tenan ora. Saiki gumantung karo kowe. Manut karo pengapesanmu apa ora? Sing baku aku aja pateni, aku bakal manut karo kowe. Manut. Yo, Iki manut karo aku ki arep dadi apa? aku yen to ora mbok pateni, aku bakal kawiji karo kowe. Aja guyu terus kowe. Lokajaya, aku semesta aku. Mergo saka tumindak lan pakartimu yo iki saiki mari. Mengko nek nganti cupeting nalarmu kowe bakal baleni saka tumindak. Mula ning papan kene kowe mati. Lokajaya mati mergo saka tangan. Nek ngono ning papan kene aku nganggo jeneng Brandal Lokajaya.
Karepmu ki piye? Apa njerampung yen wis kowe lampus diri? Kepareng matur. Sampeyan menika sinten? Ya. Sing sudi amestani aku Makdum Ibrahim ya Sunan Bonang. Rama Bonang. Lur sapa kowe? Kula rasa wulan. Rasa Wulan? Nggih. Njur karepmu arep tega marang patimu. Kersamu kuwi apa? Hah? Salam menika Rama Sahid mung tega kaliyan kula Rama. Rama Bonang. Oh, ditinggalke marang sedulurmu sae. Menika leres. Ya. Rasa Wulan, Nggih kula. mbok aja sok kaya ngono. Yen kowe kelakon mati saka tanganmu dhewe, kuwi ora prayoga. Apa wis ngerti? Perangane pati kae diperang ana 3. Wonten 3. Siji kuwi mati nista. Loro mati utama. Kang angka 3 mati madya. Sing jenenge mati madya bebasan kaya kowe mlaku kesandung nganti dadi lan patine. Gambarane numpak sepeda motor tiba dadi lan patine. Kuwi mati madya wis dikersakane Gusti. Wis pesine patimu kaya ngono kuwi. Sing diarani mati kang utama. Gambarane prajurit mati peperangan. Kuwi kena diarani mati kang utama. Patine mlebu ing lembaraning sejarah. Lah pungkasane mati kang nista. Kuwi gambarane kaya kowe. Lamun kowe mati kelakon. Lampus diri mati saka tanganmu dhewe, teges kuwi mati kang nista. Mati nista kae arwahe ora ditampa panjenenganing Gusti Allah. Ya. Arwahe kerambiangan. Lah kula Ya. Rasa Wulan, dipun njur karepmu piye? Yen kowe ditinggalke marang sedulurmu lanang Said. Apa kowe kepengin ketemu marang sedulurmu? Nggih. Rombongan. Kula badhe ngupati teng Mas Sahid. Ya, Rasa Wulan. Nggih kula. Ya pancen tresna-tresnane marang sedulur. Yen kowe kepengin ketemu marang sedulurmu Said. Mergo kowe ora ngerti papan dununging sedulurmu. Lah iki ana sarana. Wonten Lamun kowe gelem nglakoni suwene 40 dina, kowe kudu nglakoni tapa ngidan. Tapa ngidan. Apa? Nggih, rombongan. Lamun besok jangkep 40 dina, ndak kira bisa ketemu marang sedulurmu Said. Rasa Wulan, Nggih kula. wiwit ana saiki. Nggonmu tapa ngidan, ya. Nggih kula. Nyun pamit. Ya tak pangestoni. Oh, Rasa Wulan. Sangka gedene katresnan marang sedulur. Nganti kok rewangi arep cega marang pati. Ya, ora dadi apa. Tak pujekake nggonmu bareng lakoni tapa.
sing darani sek nolono mager. Sek Maulan. Biar sambung ora kita apa nggon kutha pengalon kowe tani blandang aku. Kepareng matur. Sakwise niku wau kula poso. Ngidang. Kula masa ngelak. Wonten banyu. Kula cedhaki. Kula oke. Lah terus sementara kula niki saya gede. Berarti niki kula mandut. Kula gede. Sing mbok karepe ngopo? Sing kula karepke kula ninggal Tuban. Niku kula kasih prawan. Kula bali Tuban. Ya prawan. Budal prawan kowe njaluk bali prawan. Kula bali nggih kasih dek. Rasa wulan Sepuh. yen to njaluk kaya ngono, coba kowe ngambil wedi. Bakal ndak lairke kanane putramu. Awaten. Lair ya. Lair. Rasa wulan. Iki gandeng ponang jabang bayi lair. Wis rampung ya, wajib aku tak bali. Mangke rumiyin. Lho kok mangkir piye? Lah niki kula pasrahke sampean. Lho, lah kok mepasrahke aku? Kula bakal ngupati kang Mas Sahid. Dadi kowe ora gelem tanggung jawab perkara anak iki. Mboten. Mbok pasrahke aku. Sik. Lho. Ya. Bakal nek rumah. Anak Rasulullah Mijil Priyo. Ya. Bakal ndak lene jeneng Kidang Telangkas. Bakal ndak Lanjut. Kowe tekane papan kene sorok nyawa ta, yo karepmu apa? Bondo apa nyawa? Ya sing tak suwun iki sing ndi? Milih. Yen sing tak gawa kuwi ya rupa kaya ngene iki. Yen kowe arep njaluk, sing kok njaluk sing ndi? Mbah. Kowe ora usah beda karo aku mergo aku ngerti. Sak tenane kowe iki sugih. Kasunyatane bungkul tekenmu wae, Mas. Mula Oh iki. Mas kuwi tak jaluk nek ora kok longke pedhot gulumu. Ya. Yen kowe njaluk tekan kuwi. Jerene panyawangmu Mas. Ajine teken kuwi pira? Yen kowe gelem tak butuhake. Kae ana Mas sakmono akeh kae. Loh, Mas! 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 Oh. Setan. Bola aku dihapus. Mbah! Mandek! Mandek kowe!
nuduhke Mas ana sak dhuwuring wit bareng gak penek keringkelan tekan dhuwur jebul kae woh aren sing jenenge kolang kalih. Ya. Sadurunge ana kedadian, saiki aku ndak takon. Jenengmu sapa to? Nek takon jeneng jeneng Kulaka Jaya. Sapa kowe? Aku Raden Said. Hus. Raden Said iki jeneng Lah jere jenengmu Lokajaya. Jerene katelah Brandal Lokajaya iki kowe. ora ngono. Kok jenengmu Said? Saiki sampan prasaja wae. Tenane sampan iki sapa? Ya. Sing Sudyamstani aku Makdum Ibrahim ya Sunan Bonang. Sunan Bonang Makdum Ibrahim. Waduh, Kanjeng Sunan. Said, Kanjeng Sunan Bonang. ya. Kowe tak gambarake. Sepisan kowe nyuwun bungkulmu katonmu jare Mas. Kayana Mas. Tak diboi kowe gelem jarene ora Mas. Jarene wah kolang-kaling. Kolang-kaling kae poe ngaren. Mula ya, mung kae gegambaran. Gegambaran solah lakumu. Apa to kae? Jeneng kolang-kaling kae poe ngaren. Said kudu leren. Baik. Gini yo. Yen kowe wis ngerti jenengku Makdum Ibrahim ya Sunan Bonang, njur kowe sendekku ngapurantang. Karepmu apa? Kanjeng Sunan Bonang. Ya, Mergi ngantos kula nglawan jagat ing sekawit kula kepen sanget pinanggih kalian Kanjeng Sunan Bonang Makdum Ibrahim yang wis ketemu, ing pangajap kula kepengin dados anak murid sampeyan. kaya ngono. Ya tiba kosok balen ya. Ana murid sing bekti marang guru. Ya tiba kosok balen guru bekti percaya marang kandhane murid. Yen kowe bekti marang guru, apa perintahe guru kowe kudu ngestokake. Ya, Kula saged ngayahi. yen gelem ya, kae ayo mapan ning pinggir kali, mengkone teken iki tunggonana, ya. Kok ngaten? Nggih. Ayo. Sangga pawelingi guru ya. Aja kowe ngalih yen aku durung teko papan iki. Ayo, kowe percaya marang aku. Wiwit tak kongkon nunggoni teken suwene 8 taun. Nganti wujuding teken lembaka dadi pring sakmono akeh. Ya. Sekar ya, Sekar. Kanjeng Rama Sunan Bonang.
ana murid bekti marang guru tiba kosok balen guru persaya marang murid. Kowe tak kongkon jaga teken suwene 8 taun. Nganti barate kowe disawang ora katon manungsa. Ana ing pinggiring kali iki ya, Hit. Saiki jenengmu Said Simenono. Tak paringi asma Kalijaga. Kalijaga. Hit, Rama Sunan. yen kowe wis percaya marang guru, kae ana kemiri. Kemiri kae akeh songo. Kae umban sing resik ya, Hit. Kono umban. Tak enteni nang kene. Wes tak umrah. Sampun Rama Sunan. Itu nem kuwi pira, Hit? 1 2 3 4 5 6 7 8. Yen ngono ilang siji ya, Hit. Ikut. Hit. Wis tak paringi jimat asma Kalijaga. Rening kowe tak kongkon numbah kemiri songo kari 8. Jangkepe wali 8 songo Raden Said ya Kalijaga. Rama Sunan. Kowe wis dadi wali jangkeping wali 8 songo Kalijaga. Ya itu. Iki ana lelakon ya. Kae ana ing wilayah Bojonegoro ana pager mangan tanduran. Ya. Kowe tak kon mlaku tumuju ana ing Bojonegoro ning nganggo jeneng samaran ya. Namung sendika Nyuwun Pak.